Namanya siapa kakak? Namanya Pipit Novita Sari. Pipit Novita Sari. Panggilannya siapa? Panggilan Pipit ya. Pipit Novita Sari panggilannya ular putih. Sampean ora dirungokne Pipit. Rungu titik tok ya. Pipit. Yakin iki lho ngono kuwi. Mbak Pipit. Rumah dari mana Kak, di Tuban. Bocah Tuban. Iki bocah ki kalem Pak Konten. Rapi ngene iki lho, Bos. Napa? Iki lak njaluk apa-apa enggak tek wani. Kok enggak tek wani? Enggak tek wani, dadi umpamane njaluk duit, Mas. Saman enggak? Mboten enggak ada harta e. Lha ngono. Melak ngajeni karo wong lanang. Ngajeni karo wong lanang. Halo. Tapi lak mesti mikir, Bos. Lah nek masalah dipikir dhewe. Mbak Pipit iki? Heeh, akhire gendeng. Dadi aja wis bento akhire dene. Sebelahnya. Dad, lagi lu seneng aku, Dad. Iya, Dad. Bojomu lu jol lagi tembok pario. Wong lu dijol-jol nele. Namanya siapa? Lagi aku ngerti. Laila. Kenal. Laila Cel. Laila. Nyapa? Ngapa-apa? Jangkrik. Ya iya Laila. Laila ya. Asli deh. Jatiraga Tuban. Biar biar napa tahu ketemu ya, Dok? Nggih. Iki cilikane biar sing ngedusi aku lho, Bas. Ora percaya. Masa? Lai. Iya, yo. Iya, Dok. Topane enak apa nih? Nang biyen enak andeng-andenge ning kene. Ning kene. Masa? Ora percaya ta. Tapi saiki wis ilang. Ning deloki andeng-andenge. Tak apa ndasmu? Laila, Laila iki campur sari iki biyen iki karo aku. Laila. Biyen karo aku, Bos. Iya, iya. Mbak suwe karo awakmu. Orak mesti mbiyen tak openi mbiyen. Oh. Wala sik SD ya nduk ya kaya ya. Spiro? Sakmene cok wilik. Mbiyen saiki bener super kaya ngono to. Apane? Enggak mesti wong iso apik lho Mbak. Nek Mbak Lala piye? Disawang pucuk rambut jebol sikil. Lak niki wis maido kula ngaplungo nyacat kualat nggih Bos. Kok saged? Lha iki bocah super kaya ngene ya. Kok super? Lha iki kaya ngene nuwun sewu Dik Laila, daran tesik remene kados riyen. Nggih. Lah biyen iki mesti lak mangan gedang tak mamahne sik. Oh. Ayo, yo. Di mamase. Ya ya ya. Sik cilik. Sik cilik. Saiki wis gedhe. Biyen di mamah. Saiki pangga anu, remene gedang sik. Nggih, remen. Sing dawa apa sing ndek? Sing dawa. Lah, iki diomong. Ya omong ora perlu. Iku gedang ijo apa gedang kuning? Iki opo takon? Aku ngomongin gedang loh. Iki tenan Laila iki biyen cilikane ketemu ae dhewe. Ngerti yo tak gone gedange Pak Inggi mah. Terima kasih Adik Laila. Sebelahnya selanjutnya. Namanya siapa Kak? Iki murah senyum, Cil. Oh, iki murah senyum. Nah, sesuk bento ya Dat. Bareng asma sinten, Dek? Reni Ananda. Reni Ananda. Asli dari Rembang. Kesukaan makanan apa, Kakak? Makan bakso. Oh, bakso. Oh, iya. Pakai pentol ya? Iya, pakai pentol. Minyak putih apa mie yang minyak yang hitam kalau ada. Oh, apa tadi? Enggak tahu aku. Minyak yang apa? Enggak tahu. Kalau ada yang hitam. Oh, ada. Iya, minyak apa yang hitam? Minyak apa yang hitam mau? Mie apa? Dicampur cumi. Oh, alah, campur cumi. Campur cumi. Dalam niki nembang. Nggih, nembang no. Sing pundi? Sing niki riyen, hoya hoya riyen. Kan mawon pun. Oh, enggak. Sinom, nggih. Nggih. Ini kan aku, Dok. Lai sama ditebang keno sama Aa mosok celukan te Lai Laila. Oh Lai iki lho bocah iki koyo ngene iki lho ulah duwe bojo koyo ngene jajal kowe jajal nih nek ndenge jajal aku iki jajarne sapa ayo pantes jajal iya lho apa nek jur sing wedok iki jur sing wedok endi iya anakmu jonjing besok bakal Laila kalau nyanyi sama Aa Om apa Aa? Om aja ya? Aja. Sapi deng apa? Lah wedhe diceluk ee ora dhewe. Saya. Laila itu luar biasa. Kulitannya kuning, putih, wah paribasan ngombe teh keler-keler teh. Ketok teh. Iya. Nek paribasan ngombe kopi, keler-keler ketok kopi deh. Nek paribasan ngombe susu. Nyapo? Gak keleler-keleler. Sebab ditutupi anduk. Dek, nembang sama AA ya. Ya. Nembang Mister Mendem bisa. Mendem wedoan juga bisa. Mister Mendem juga oke. Mister Mendem tadi. Oke. Ya, Chelsea. Oke, seberapa?
Alah, sini. Kira-kira karena aku dok. Biar ni cilik loh, biar ni tenan bos. Apa itu? Dewe ketemu tahun berapa dok? Tahun pinten gih? Pon dango gih. Pon dango gih. Sama kau. Andeng-andengnya wis hilang. Sesinti tuh sih. Sesinti andeng-andeng. Biar nenek saya enggak paling. Biar anu dok. Iya pak. Enggak. Bapak sehat ya. Alhamdulillah sehat. Aku lah Rono mesti nyentuh ibu pak. Mangke lah anu lah langsung salam tang ibu ya. Enggak. Bani koyok kenal-kenal. Sakundat. Tak percaya. Nopo. Sakundat karo Mbak Laila-laila jejer kaya apa lho sawangane lho. Lah engke lho ditinggali rada cedhek. Sampeyan iki. Lah iki lampu meneng duwe anak rada cedhek. Gini gini. Tetet rada cedhek. Lho Laila iki gila karo awakmu. Aku wis jinak. Lah kaya ngono kuwi. Kaya ngopo iki? Wah lha sing wedok istimewa bos. Jan luwase kompone umpamane umpamane iwak jan seger. Sing lanang mesti jenengan. Mesti wis. Iki langsung mancing oleh seminggu wis bosok kae bos. Dadi didol ya ora kenek. Ku lak duwe anak. Kula rapi karo kon duwe anak sitok duri sitok si ndek mlaku ning ngene dat anakmu. Aja dat. Kowe golek sing ndek-ndek ngene iki lho. Lah ndek-ndek terus piye? Ora apa-apa. Anake kok ngecap. Kok butuh kecap kowe. Ini sayang. Sesuk-sesuk salam ning bapak ya. Nggih. Omong ngono Umi sehat. Adik Laila. Nggih, Cak Kentet. Kamu kesini ndak keberatan ya? Kenapa emang? Ya kalau apanya yang kelihatan besar itu yang mananya? Enggak ada loh, kecil loh. Enggak ada, enggak keberatan pakai sandal. Nanti oh, kalau pakai sandal gitu. Kan lunyu. Nanti kan bisa licin gitu. Enggak. Apa? Patunge bojomu ning kene. Jangan kayak bojone Kuntet lho, Pak. Kok iso persis ya? Ya ngene iki. Aku ning ndek kene lho. Assalamualaikum lah kok bojone kowe. Waalaikumsalam. Iya ini sumpah ngono lho iki aja sembrono ngono aja bojoku merongos sampeyan kok yo duwe to Bas biyane artis-artis koyo ngene iki wah lha kok pas dolan ning omahe Om Kudat to nggih aku yak saliman karo bojone nggih aku ki bingung lha nyapa iki sing tak sawang sing endi lho lha soalé bojone iki mripate iki mandeng rono siji rono dadi iki ngadep endi kero oke kero lha kok iki pasungan lho iki lha iki ndek ngenane mlakune wis ngene lho Bas gedek wis nang ngertos jenengan ngoten. Lah napa? Lah bojo kula sakniki riyen kan teng Jakarta. Jakarta. Sakniki teng pun restoran. Restoran. Koki ya, restoran gede sih. Koki ya. Koki tapi dekek ngarep. Lho dekek ngarep. Kasir. Cedek kulkas. Lho dadi. Lah buka tutup botol tak tak tak. Iya iya. Ya saking merongosi lho. Mister Wadim ya, Dok. Sama omnya ya. Enggak sama aku. Ya. Dadi deh. Barang-barang hadiah masih bersama luar binasa. Luar binasa. Habis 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 habis. Wah, apa ini? MC bos. MC dangdut. Jajal MC sing tenan. MC dangdut nih ngoten bos. Bareng-bareng luar biasa bersama artisnya Indonesia. Ada si Kundat dan ada si Laila. Luar biasanya dengan ki dalang yang luar biasa. Yaitu hadirnya awan awan Wangset Gumelar yang kejadiannya wong mendem. Oh iya iya dan mendem lah anak mendemi rata rata kat juga no putihan kan kau coba campur lah coba campur Coca Cola gak kuat aku kan arah kat lah mau nanya nunggu segera tuh kental lah rata rata iya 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 iki kudunya ekspresi nih ngono dok ini dok ungu gitu gak ekspresi tok iki aja ya, kayak kayak meletring kok. Enggak, ini enggak ada campurannya tau. Kayak enak. Jenengan purun. Aja. Enggak, aku enggak. Ini dok. Deh. Aku lagi somong karena kamu jadi. Lah, lah, lah. Umbo manek kue rabu. Ora koyo ngene nunggu aku serapi piye jare ora aku mulai sekadung mendem wis pokoke aku turokno wis cukup wis ora usah aku ora kuat piye aku lak wis omong lha nyapa ta bolak balik mau ngejaki mentem wis kanca kula wis karo wis semedhot ta aja mbok kok kakulatran aku ora iki lararan tok endi iki mau nyanyi ne ora tak gagah penting sesuk penting anak bojo warak aja munak ning duri kaya kiai tuh kuat mendem kue sora kumah mendem kok mangkubur
awakku. Yen wis mari kanca kancane kami iki ya sampun deh. Nggih, terima kasih. Terima kasih. Nanti lagi.